Bismillahirrahmanirrahim. Al-haqaiqu taridu fi halit tajalli mujmalatan wa ba'dal wa'i yakunul bayan. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna 'alaina bayana. Al-haqaiqu ta pira-pira hakikate ilmu. Atau ilmu sing hakikat. Ilmu hakikat tu taridu iku tumeka apa ilmu hakikat. Oleh tumeka fi halit tajalli ing dalam keadaan tajalli, yaitu keadaan wong begitu dekat lan jelas parek ning gone Allah Subhanahu wa taala. Wong nak lagi ngalami alam tajalli. Hakikate ilmu iku oleh teko mujmalatan, hale ijek gemblengan, hale ijek global. Mujmalatan hale ijek global. La wa ba'dal wa'yi lan sause ngadai ilmu lan sause entuke ilmu. Yakunu lagi ana apa al-bayanu ilmu sing banget jelas utawa yakunu ana apa al-bayanu penjelasan ilmu sing banget jelas. Terus Ibnu Athaillah asakan dari damel istidlal fa iza qara'nahu fattabi Qur'ana. Fa iza qara'na mongko nalikane maca ingsun hu ing Qur'an. Fattabi mongko anu to sira Qur'anahu ing wacanane Qur'an. Summa inna alaina bayana, summa inna alaina mongko nuli wajib ing atase utawa sumangka nuli ing atase ingsun Allah bayanahu apa jelasno Qur'an, bayanahu apa jelasno Qur'an. Terus ngeten iki kula terangno ilmu hakikat ya. Ilmu hakikat niku tumekane tenan tok ati niku sause jenengan ngalami alam tajalli. Alam tajalli itu sampean merasa begitu dekat dengan Allah. Dekat dengan Allah itu macam-macam. Sebab paling gampang sing didawakan para ulama ini ku nganggo sebab ilmu tauhid. Misalnya kados kula mikir saiki aku dadi wong. Dadi wong ya mulang ya di dhuwit, ya di utang, di masalah, yang ramai dunia, yang rusak, yang ngapii macam-macam. Dan itu terus kula sadar. Ya aku kok penting apa nih? Zaman rongono aku ya srengenge ya berputar kayak biasane bulan terus. Ya. Paling tidak orang itu akan menjadi tidak siapa-siapa dan mau yakin wujudnya Allah sausé ya sadar. Zaman rongono kuwe srengenge tertib mboten nggih tertib. Zaman rongono kuwe donya nggih mboten apa tertib. Semua bergerak. Kowe mati srengenge wis ora perhatian. Tetap terbit kok biasane bulan kok biasane gak direspon blas. Uripum yo ora direspon alam, mati yo gak direspon malam. Paling enggak terus sadar. Wong sing ahli pakar pertanian, ketahanan pangan iku wong goblok kabeh. Wong kok ngeklaim dirinya sing mikir ketahanan apa? Pangan. Zaman ra ono dekne wong ya mangan kabeh. Sawise dekne mati yo malah dekne adol resep ketahanan pangan iya. Baru kayak ngomong-ngomong ketahanan pangan dianggap pinter diangkat menteri. Ini golek mangan kok dadi napa? Menteri. Ayo mau ngono tok manusa. Lha iki sawise wong yakin ngoten, sawise tajalli, niku terus ana al-wa'yu. Ana ngadai ilmu. Nah, sawise ngadai ilmu wong kesimpulane ulillah summa zarhum fi khawdihim yalabu. Dene yakin, enul yakin nak dunya sing pantes diomongno mung sita Allah, Allah, Allah. Karena dene ape percaya ngamal yo ngamale mung sepiro. Ape percaya liyane kabeh yo makhluk. Makhluk iku la saya hakikate ora ana, hakikate ra berperan. Akhire dene wae kaya makome yang mun dhuwur sumadarhum ulillah sumadarhum fi khawdihim. Terus Ibnu Athaillah asakan dari ga istidlal faiza qara'nahu fattabi Qur'ana. Ilmu pertama mujmal, maknane gemblengan global urung jelas tapi wis arahe bener. Wis kok nek maca Qur'an wis anut ae wacanane. Sawise iku untuk penjelasan sing detail. Ya sawise iku untuk penjelasan sing apa? Detail. Wis faida qara'nahu fattabi Qur'ana summa inna 'alaina napa. Kula betekno teng salat nih. Kula nu maca kitab nu kathah, ngalami penguripan ing dunya nggih mun kathah macam-macam kula itikaf. Karena apa sholat kok dikawiti Allahu Akbar. Niku kula pikir manusa iku mesti duwe bahasa sing salah kados ngaji kula wingi. Darani presiden itu orang kuat, darani presiden Amerika itu orang terkuat di dunia.
Bahasa-bahasa ini itu bahasa jorok ilmu hakikat, bahasa yang sangat basin. Muntin itu maknanya basin. Karena ketika Anda bilang presiden orang kuat, orang kaya itu orang kuat, malaikat ora paham bahasane sampean. Mergo cara Israel presiden Nabi kita yen Allah mati. Wong sak Amerika sak donya ora Allah ngersakno dipites yo mati. Umpama wong iku kuat paling nguasai donya, artine bumi. Ora iso nguasai Mars, ora iso nguasai planet-planet iki. Urung iso nguasai alamat malakut. Wes, namun ngoten iki ngerti, nek manusa iku dhaif. Wong nentokno mati ini ya ora iso, wae mati ya mati. Anak pada tingkat sing wis kowe tajalli ngene iki. Nggih, pada tingkat sing wis tajalli ngene iki. Kowe pasti maca innallaha ala kulli syai'in qadir. Allah ku kuwasa nglakoni apa wae nek manusa ora iso. Lah nek kowe ora tau tajalli, iki nyuwun sewu. Nek kowe ora tau tajalli, kowe melarat utang akeh. Kowe ora tau tajalli terus donga dak mandi, dak Allah iso nyelametno aku. Ya Allah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wis ora tau tajalli, akhire istighfar nyepelekno kekuasaane Allah. Padahal aku tajalli malah gampang. Beda utang bojo wani. Wong sak Indonesia wani kuwe terus nyanyi kuwe. Mestine nek pas tajalli malah gampang ya Allah Gusti cedok ife kula. Wong kepengin radi utang kok ora iso. Cedok ife kula kepengin di dhuwit kok ora iso. Ngimpun sing kuwasa jenengan. Kula kepengin kok ora iso. Tapi setan masuk ning kita malah nyoal donga. Donga ora mesti mandi aku donga nyatane tetep diutang akeh. Mestine sing mesti hakikat iku mau. Aku iku doe kepengin radi utang tetep diutang. Aku iku doe kepengin radi masalah tetep duwe. Kok malah diwalik. Donga nyatane ra mandi. Ijazah tak waca yo. Ramai, ini goblok kok nganti ngono model apa meneh. Mestine cara berpikir langsung ngene ku, ya Allah Gusti cedok ife kula. Ngerti karep ora tau kesampaian, ngerti karep ora kesampaian. Sing kuwasa namung jenengan. Pun Gusti males de karep, malah kan apik menengen mun Gusti. Males de napa? Karep, malah apik to dadi menisan tajal diunggah ora bisa mau kopi. Padahal Allah apa ya? Nih dadi jeneng hakoe iki. Jadi hakoe itu pertama tajalli, sawise wa ba'dal wahyi yakunul bayan. Iki wau sawise kula mikir Presiden Amerika yo mati, dokter yo mati, sing ahli pakar kehidupan yo mati, sing tukang batas ketahanan pangan. Mana ketahanan pangan tujuane apa? Wong iso mangan tujuane apa? Ben urip kan. Tapi nyatane sawise ketahanan pangan terjaga tetap mati terus gunane apa? Ketahanan pangan pada akhirnya sama. Ono ketahanan pangan yo ono mati. Orang ketahanan pangan ya, no? Misalnya gue tukang mikir ketahanan pangan pakai pengeran. Menteri masa itu nak soal ketahanan pangan terus biar orang bisa hidup. Terus gak mati. Misalnya pengeran pakai ya mati juga Gusti. Terus pentingnya apa bagas itu orang alam malakut ya? Ya penting saja untuk jabatan serwat itu. Cara ke alam hakikat itu sangat penting apa? Akhirnya kita dikafaroi tiap sholat muni Allahu Akbar. Setidaknya gue yakin nak maha besar itu Allah. Jadi nak omong-omongan salah, ya omongan salah, keyakinanmu salah, tetap balik nang Allah. Sedina ping 5 muni napa? Allahu Akbar. Jadi mulane ketika Nabi sholat itu ngafaroi kesalahan antarane dua sholat. Salah itu ora delok wong doa itu. Termasuk salah-salah dalam bahasa kita darani presiden orang kuat, darani duwe itu penting. Paham ya? Darah dua penting, masa depan penting. Pentingnya rupiah ora jelas. Masa depan penting ya akhirat itu, masa depan. Jadi dalam bahasa malaikat masa depan wa akhirat. Manusia muni masa depan itu tua, duwe akeh, anak buah akeh, karek ngeremot kongkon ngalor gitu. Jadi bahasa mereka muni masa depan malaikat itu ora paham, malaikat itu ora paham. Iku muni masa depan kok malah kedunyan. Kirane malaikat masa depan kan wong nyiapno kematian. Ini sing goblok malaikat itu manusia. Nah, mana itu orang tak jeli ini belas. Jadi wong ini ilmu ini hakikat belas. Jadi wong nasing dhuwur tenan kok akhire kulillah. Kabeh kersane Allah bali ning Allah. Sumazarhum fi khawdihim ya labu. Terus cara manis kabeh dunya ku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yes, kabeh kersane Allah. Nah, cara Rasulullah taufik mukadimah pokoknya urut kita itu minhu wa ilaihi wa fihi wa lahu. Sampai dia ini bingung gemirno perkara ini fihi wa lahu wa fihi pokoknya urut wa fihi demi Allah lalu kerana Allah ilaihi sangka marang Allah minhu sangking
Allah hu pokoknya. Mana ana toreko sing wiridan muni Allah ra iso hu perkarane kabeh iku mau domesaan fa usribat makna domiris sani fa uribat fil khanibil hani. Dadi wong nak makome dhuwur iku wiridane domesaan ora Allah mu hu mergo falam annahu la ilaha illallah terus dijupuk hune ning domesaan annahu ya kira wiridan kan wonten toreko wiridan hu nah sing ala guri-guri ora paham mesti jadi murid kadang ora paham pisan hari repot wis mbah kono tapi kalau apik di mangsa kedunya ya sing apik juga kok sing kedunya jadi al haqaiq taridu fi khalitat kalim mujmalatan tapi wa ba'dal wa'i yakunul bayan fa idza qara'nahu fattaqi qur'ana summa inna alaina bayana penting ngaji ilmu hakikat sesuai rasane dhewe laro rasane sing goro malah jenenge bodoni ora kok hakikat gue gawe apa hakikat di tanah dipikir anak bocil dipikir tak tempe ini tak tempe laro keramat itu rasa kakan bola ngomong keramat ngono diurusi pengeran orang mikir dunia ya dunia anak gue orang mikir dunia tambah ambles al-warithu ya'ti min hadrati qaharin li ajli dzalika la yusadimuhu syai'un illa tabaqahu bal naqdhifu bil haqqi 'ala al-batili fatmahu fa idza huwa zahir. Al-warithu te kebenaran sing teko, al-warithu te al-haqqul waris. Al-warithu te barang sing teko, barang hak sing teko, ya'ti ngerti. Ya'ti iki teko apa al-warid min hadrati qaharin saking singgasanane atau saking hadrae zat Allah ingkang qahar. Qahar ku banget muksane, banget kuasane. Lihat lidzalika krana arae mengkono-mengkono an kaunil waris yakti min hadratil qahar. La yusadimuhu ora nabrak musodamayu manane tabrak. Nabrak sodam manane nabrak. Mulane sampeyan nak maca tulisan Arab Saddam Hussein tutane Sodal alif mim Saddam Hussein tukang nabrak kondisi bapak itu pindah anak kendel tukang nabrak kasil loh dia anak jadi presiden sapa ditabrak ya akhir itu terus jenenge apa Saddam Hussein Saddam itu maknane apa nabrak nek wong Jawa ora ora maknane anak ditiru jenenge Saddam ya tukang apa nabrak lain sodimu iku ora nabrak yang alwaris apa syai'un perkara illa damahu kecuali so menghancurkan apa waris bu ing syai' illa damahu kecuali menghancurkan damuhun niku ajur sing luruh lantai jadi wong Arab nak darani ajur sing luruh lantai iku damahu jadi ajur biasa iku ana bahasa Arab tapi nak ajur nganti hancur rebur jenenge damahu illa damahu kecuali menghancurkan apa alwaris bu ing syai' terus Imam Ibn Atta'illah Sekandari damel iktibas, damel dalil, tetapi damel kutipan bal naqdhifu bil haqqi 'alal batil fayatmahu fa idza huwa nawa sahih bal naqdhifu balik numikano ingsun numikano bil haqqi ing barang hak tapi numikano 'alal batili ing atase barang batil barang hak nek tak dakok ning barang batil mesti fayat mahuhu mongko iso menghancurkan apa barang hak fayat mahuhu mongko iso menghancurkan apa barang hak hu ing barang batil faizan mongko nalikane ngono nek wis barang hak nggih menghancurkan barang batil huwa te barang batil iku zahikun iku barang sing ilang huwa kang utai barang batil iku zahikun iku barang sing ilang sing musnah. Masya Allah subhanallah. Ini kalau terang sidik-sidik yang pun rumah ya. Sama kudu fokus tenan. Sama kepen para pangeran. Para pangeran tak kudu sering wiridan, ya, tapi yang pangeran terus. Jadi kalau buktikan bahwa teori kulon itu benar. Sama mungkin nanti ngaji Quran ya, syukur-syukur hafal. Kan ada ayat kul inni ala bayyinatin mir rabbi wa kadzdzabtum fi. Kul inni ala bayyinatin. Ciri utama nabi ku sitok. Mulane ulama itu warasatul anbiya. Mergo ulama sing dibagina. Bagina itu barang sing banget ketara bener. Kula baleni malih. Bayin itu maknane barang sing jelas. Mulane disebut apa al halalu bayyinun wal haramu bayyinun. Bayin banget jelas. Itu dikai tak taklif bayin bayina gitu bayin
bayina. Eling-eling bayin. Wonten ayat kata sanget. Ciri utamane nabi niku ngendikan kul inni ala bayyinatin mir rabbi. Aku iku ning kebenaran sing begitu jelas. Nah ning surat Anfal ning masalah perang Badar, Allah nak wis duka ngendikan, "Wis ben perang Badar, ben perang." Ngendikane pangeran. Sampai kula gak ada amplop, nggih amplop tenan. Nah cara teman amplop kan ada duit. Kula gak ada amplop tak alami nating niku tak tulisi ayat liyah lika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayinah. Sampeyan niru kena amplop tulisi iku, tapi nek wong ora paham dianggap jimat. Dianggap napa? Jimat. Amplop kula niku tulisane niku. Aku lunga ngalori itu. Ada potong tas kula. Allah ini nak damel dunia cara kersane Allah. Liyah lika man halaka am bayinah. Wong sing ra roh bukti kebenaranku ben rusak. Sing urip, sing pantes urip, wa yahya man hayya am bayinah. Sing pantes urip iku wong sing roh kebenaranku. Misalnya contoh gampang ngeten nggih. Sampeyan bayangno zaman Nabi lah. Wong sing dididik kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku kabeh nabi sami. Artinya kabeh nabi sami iku nak ana berhoro lata usia, iku ora mripate mendelik. Dadi wong nak sowan ning lata sawangane diingeti vel lata usia. Diingeti karismatik watune wis kuno, terus sawangane iku bersemayam ning kono beberapa ruh malaikat macam-macam. Lalu disebut Quran wa tarahum yang zuruna ilaika wa hum la yusirun. Kowe nak ning gone lata mbok delok sawangane kono yo males delok kowe. Akhirnya baru didelok lata wong persungkan diluk perkarane dipliri ide ngono. Nah. Terus diarani pengira. Romono nggih terus diarani pengira. Mane para nabi terus duka atuja dirunani fi asma'in samaitumuha antum wa abakum. Kok iso pangeranku sing gawe kuwe, sing gawe langit bumi. Mbok bandingno mbek pangeran sing rupane watu. Watu mbok arani pangeran, mergo mbok arani pangeran sampai tubuha antum wa abakum. Berhubung mbok arani pangeran mbok sembah hakikate watu. Iki mbok watu muntiran mbok Ponorogo. Sekali wong duwe bayina, iku ora kepikiran blas menuhankan watu, mergo pikirane pertama mesti ya Allah watu iki sing ngukur sapa kok apik, iki watu Ponorogo apa muntilan. Sing ngukur sapa iki jenis watu gunung ndi? Wis masih dadi pengeran, mergo dianalisis sebagai apa? Batu. Lagi jenenge bayina. Semakin ada bayina kebenaran nak watu ora pangeran, enggak terlintas kepengeranane watu. Mergo kepengeranane watu adalah barang napa batin. Barang napa? Batin. Lagi jenenge bayina. Paling enggak kuwi wis ngoten niku jenenge bayina. Mulai nabi-nabi ku dididik kudu nganti faham Islam. Ya, faham Islam itu nganti secara nopo bayina. Disebut kul inni ala bayinatin mirabbi. Nah istilah surat Anfal liyahlika man halaka am bayinatin wa yahya man hayya am bayinah. Jadi kula niku teng amplop kula tak tulisi ngoten. Ben kula niku ndonga ya Allah, nak pancen kula sik pantes urip nggih pantes dibayina. Ampun kula urip teng donya tanpa ngerti kejelasane bener agamane jenengan. Kula isin nggih jenengan nak urip mok klotokan tok, ora roh bukti kebenarane jenengan. Mergo waliyah lika man halaka am bayinatin wa yahya man hayya am bayinah. Jadi ini penting kalau aturakan. Jadi urip iku kudu duwe kejelasan. Nah, duwe kejelasan barang hakiki apa yang menghancurkan barang batil dan barang batil ora bakal ono. Ya pancen ora tau ono. Lha maksiat itu benten, maksiat itu maksiat, kados tiyang nyon sewu, sino maling nyolong ku maksiat. Tapi barang batil ora tau ono. Iku mau misale sampeyan ono keris, jare naga sosro, lekuwe songo. Nek dicekel wong ora bakal mati. Lha sing gawe keris naga sosro saiki ning di blok-blok. Kayak yo napa? Mati. Sing gawe mati kok malah kowe trimo duwe. Gak mati. Oh iki nak tabrakan selamat. Dia saja yang blindes truk. Wis macam-macam. Jadi ini penting kalau aturakan. Jadi keliru wong zaman akhir. Urip gak dibayina. Ngomong pertahanan pangan penting.
presiden itu orang kuat. Nah dalam bahasa ilmu hakikat, ya beruang urip ya ono rezeki. Dia semua orang ketahanan pangan saya, soalnya nggak ada urip rezeki. Nah kadang kiai sama kali dhuwur bila ngomong sapi ya nanti kekurangan pangan. Ya senedikan wama minta dari pangeran. Senedi ketahanan pangan menteri, pangeran dia menteri kalau percaya menteri, kiai model opo. Wah, sudah tinggal orang sapi, ketahanan pangan terancam. Padahal bermulang tafsir, wama minta oh kiai model ini kan pakai pangeran, kiai goblok. Dia mau bermoco ayatku tenang-tenang aja, sering bila berita kok terus. Kemarin saya kali kulo menusul Gusti. Ini menusul itu percayaannya sampai pangeran. Menusul aku percaya kodono kok. Menusul. Ya uang naik semata mengoten niku. Barang hak iku tumancep, barang batil iku ilang dengan dirinya sendiri. Itu disebut barang sing hakku teko sangka Allah, nah wis teko barang batil apapun akan musnah. Itu disebut liahli kaman halaka am bayinatin wa yahya man hayya am bayinah. Begitu juga menyangkut syariat. Ini ruang tenan sampeyan kepen selamat sowan Allah. Kowe nak delok bojo, iku aja macam-macam. Anut panduane Kanjeng Nabi. Nabi delok bojo ngendikan fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Gunane bojo ben razina. Jadi cek bojo jude sik wani kowe, anggere cek gelem dikeloli iki ta apik. Bila dadekno kowe boten zina. Wis ngoten mawon. Kok arep-arep bojo kowe teko disambut, didusi kanyu panas macam-macam. Wah ana dhewe nak kesel kok kanyu. Ya terus. Saya bojo ngerti ada di duit. Pas mulai malu bener-bener anget, malah takut igone malah repot tuh. Itu berlebih. Dulu anak aja mati. Uangmu mesti mati. Kue saiki nak dadi kiai ngerasa ngurip-ngurip Islam. Lah oleh ngurip-ngurip piye wong kowe dhewe mati. Nggih, kula balen malah oleh ngurip-ngurip piye wong kowe dhewe mati. Sing ngurip iku anak. Mana kula nu ambek anak hormat, ambek nate dilori tangga Gus, jenengan ambek anak kok hormat kena apa? Lah aku ora ndelok iku anakku, iku sing nerusno tauhidku, sing nerusno Qur'anku, sing nerusno perjuangan. Aku iku mesti mati. Jadi para wali, para nabi terutama nang ndelok anak iku generasi penerus tauhid, mulai dihormati. Iku barang hak. Mergo nerusno tauhid itu barang hak. Jadi nek kowe jajakno anak ben anak ra kecewa sanggep bae koyo kowe ana wong kafir mualaf utawa ana wong fasik mualaf buat servis ben mukmin, buat servis ben saya kira dulu anak yang ngono iki tak servis dan seneng kebenaran, iki tak turuti dan seneng kebenaran, seneng ngaji. Sanggep ae sedekah ben ana generasi seneng nopo ngaji. Dua bojo ki ngoten. Iki sing disebut warisane para nabi. Fahab li min ladunka waliyya yarisuni wa yarisu min ali Yaqub waj'alhu rabbi radiya. Jadi Gusti kula ndelok anak mau anak sing marisi tradisi kenabian. Saya kira ana nabi ya tradisi keulamaan. Orang wong saiki delok anak iku kapitalistik. Sampai anak sing sayang dari sepen tua kono sing rumat. Lah sing ngerti nek nganti tua sapa. Iso wae anak mati sik kok kowe mati. Iku barang gatel kabeh cara malaikat sing rasa tetanam nek kowe mati sesuk. Terus kowe ngomong-ngomong, anakku tak rumat. Gawe negeri ben sebenak tua aku urip kowe enak. Dari malaikat mati sesuk kok bakas tua. Dari malaikat bisa rasa ketanam ya. Lalu misalnya, misalnya aku ngerti nganti tua, malaikat yang bagian rezeki ngerti tuamu rezeki ini kau liyo, anak melalui kue, catatan itu lagi. Omongan ini itu barang batul kabeh. Tapi nak aku ngomong ini malaikat rawani bantah, kualat nak bantah malaikat. Gusti anak kula niku paringane jenengan. Niki kersane ngawal kalimat tauhid wong kula mati. Niki titipan kalimat tauhid kula. Kula mulang wong liya ora mesti percaya, tapi anak kula ora percaya ning anak kula. Malaikat rawani bantah kualat mergo orientasine wong iki ilat tauhid. Ya, orientasine ini ilat tauhid. Mengane delok ning kowe nak maca Quran kados kula niku nangis. Para nabi iki mau ngendikan ngeten tok. Wattaba'tu millata abai Ibrahim wa Ishaq wa Yaqub. Maka lana an nusyrika billahi min dzalika min fadlillah alaina, dzalika fadlullahi alaina wa 'alan nas. Aku iku duwe agama iki mesti tok anut bapak-bapakku. Bapakku anut bapak-bapakku. Ruwono. Jadi kebenaran itu mau diwaris secara gen. Kayak saiki anak-anak wong fasik.
salat, tapi do Islam. Rata-rata anak Islam, setidaknya dia marisi iman. Paham ya? Anake pendeta, anake wong kafir sing ora tau zina, ora tau maling, berhubung anake wong kafir, anake wong Kristen, rata-rata anake gene apa? Kristen. Wong Islam sing ra salat sing fasik, rata-rata anake tetep Islam paling gak bapake duwe Islam, duwe apa? Islam. Mane agama iki menghormati nasab, menghormati gen. Delok ning Nabi Yakub, am kuntum syuhada hadara Yaqubal maut. Isqala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Contoh nak aku mati iku terus kowe kegiatan apa sing mbok sembah itu sapa? Kula nyembah ibadah teng Bapak pangerane jenengan lan pangerane bapak-bapak kita. Lha lucu, sampeyan saiki angen-angen maca Quran. Pangerane Rabbul Alamin mbok pangerane bapak. Mun sampeyan jawab. Kan Rabbul Alamin. Jenenge pangerane wong sak dunya. Tapi orang dulu, para nabi, merasa Tuhan itu miliknya sehingga merasa harus dijaga. Kalau kalian malih. Awal istilah mazhab itu alhamdulillahi rabbil alamin. Jadi istilah pangeran Allah pangeran yang sak dunya. Mergo pancen hakikate Allah pangerane. Tapi nak kowe ora pati oleh muni ngono. Kowe nak muni kudu ya Rabbi pangeran ingsun. Ben kowe merasa memiliki iki wekmu dadi kudu mbok jogo. Kersane mbok jogo, agama mbok jogo. Ora iso kowe muni donga ya Rabbal alamin iki pangeran wae. Kesane kowe ora tanggung jawab, gak merasa miliki. Paham ya? Ngene kok ora ero, mungkin paham ya? Mulane donga muni ya Rabbi pangeran ingsun. Ben kowe merasa napa? Memiliki. Sakjane bahasa itu salah, orang salah bisa malah kok pengeran tok-tok kuwi pengeran wong akeh ora ngono maksudnya. Paham ya? Mulane para nabi nisati pengeran wa tabatu millata abai. Aku mau Islam ya agama ning sak dunya sing bener. Tapi agamane mbah-mbahku. Mata budu namun ba'di qalu na'budu ilaha wa ilaha abaika. Pengeran ini sapa nggih pengerane kula, pengerane bapak-bapak jenengan. Jadi satu generasi ini sama-sama sepakat memiliki pengeran. Akhirnya merasa harus menjaga. Lha kowe menamuni dhewe ya Rabbi pengeran ingsun. Nek ngono saya ini cukup, kowe iki satu saya cukup ben ora ilang, gak rusak, gak kobok. Tapi kowe muni di pengeran di agama Islam agama terlantar mbok barno. Lha iki saiki lak dhuwit 500.000 kan mbok cukup. Ben lagi rusak wong liya. Kowe agama iki urusan liya kowe malah turu ning omah. Kowe ora malah duit. Ben salah sing urus tuh. Iku goblok iki jenenge gak bayina blas. Kowe nak ndek bayina niku ngrasa agama iki wekku. Agama iki wek bapakku. Tujuane merasa apa? Memiliki sirine para nabi ora tau muni ya Rabbul Alamin. Rabbul Alamin iki dhewe Allah atau hakikate pangeran. Tapi semua doa mesti ya Rabbi Rabbana. Karena merasa apa? Memiliki disebut wattaba'tu millata abai. Disebut apa? Na'budu ilahaka wa ilaha abaika. Paham gitu, itu penting. Lah wong sing ngeten iki wis mlebu makom liyahlika man halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinah. Kalau bisa eling cilik nang kedigandeng bapak dijak semaan mesti didhawuhi ngoten. Ya ora mesti tapi sering. Mbah buyutmu dhisik hafal Quran kabeh, ora ana buyut sing hafal Quran. Tiap angkatan iku mesti ana sitok sing hafal. Nah kowe nganti hafal Quran sampeyan iku kepaten obor, kiye kula nandarani kepaten obor. Akhire kula mulai cilik kepen apa. Saniki kula di anak Hasan terus kelas kali SD kelas 3. Di ngoten niku kula kadang-kadang ya tak meskipun dia dolanan kadang-kadang kula critani. Akhirnya cita-citane mengke badhe tamat SD napa SMP kepengin ngapal Quran. Karena merasa Quran ini milik kita. Itu gak mbah-mbahmu warisannya mbah-mbahmu. Padahal Quran kan milik umat Islam seluruh dunia. Tapi nak muni Quran wae wong akeh sawangane ora tanggung jawab. Tapi nak muni iki Qurane mbah-mbahmu kudu kowe jaga, kita merasa memiliki. Paham ya? Merasa apa? Memiliki. Wala Rabbi Adawiyah Nabi Swarga itu, saya ingin berdua denganmu ya Allah. Barang ada Nabi Swarga dia kecewa. Ternyata mencintai kamu orang biasa. Lagi pengiran kayak gini loh. Ini mengakhiri saking senang orang kayak gue.
Paham ya? Mikir itu ratri, ngomong kok tujuan pengiran tenang itu ya aku saling mikirnya teman, kena moto malah bobarno. Nah yang sedang pengiran itu mulai cek meniku. Paham ya? Ya Allah, ya kok orang murid ngomong paham ya? Itu cara aneh, cara orang susul kok aneh. Lalu disebut kul ini ala bayinatim mirrobi kabeh nabi nak misalnya pengiran robi pengiran ini padahal hakikatnya pengiran itu pengiran yang sak dunia. Paham ya, terus saya mulai nak muni ya robi itu sing mesra sing rasa ini milikku jadi harus saya jaga. Quran gimana peniki kita bikin Quranku. Nah, kau nak dulu anak ngono, iku insyaallah kau ikut ngakoni barang hak. Insyaallah anak murah nakal teman-teman. Upama nakal ya cepet tobat. Mereka dari awal iku mau buat delok sebagai yarisuni wa yarisu min ali Yaqub. Nah istilah Sayyidah Maryam napa seperti Bujuni Zakaria inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni. Wong dhisik iki nak duwe anak iki rumono tenan. Ijek meteng cara ning Jawa dipitoni iki. Kayak ini Jawa ana kliru ning mitoni anak pertama tok apa kabeh. Misalnya anak 6 anak pertama tok sing ditinggal. Mulane sing kedua betik, sing ketiga tambah betik. Mereka yang keempat tambah betik, mereka mulai meteng wis getut. Waduh kesusulan. Dari kesundurnya itu. Nyelamati anak niat ya selamati kabeh. Iqalat imra'atu Imran rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran fataqabbal minni innaka antas samiul alim. Bareng krasa imra'atu Imran, bojone iku ndekne iku meteng. Imra'atu Imran langsung donga, ya Allah saya bersumpah, nazar itu bersumpah, saya bersumpah bahwa anak saya ini saya bebaskan demi jenengan. Oh seorang ngarah tak orientasi dunia pun kersane ngrimati agama jenengan. Digamane seorang bapak ibu itu komitmen aku ra duwe niat saiki bahagia anak aku dari segi materi. Nah kita dulu anak itu kadang-kadang ben rumah saku aku tuwa macam-macam. Tapi para nabi didik ini nazartu laka ma fi batni muharraran itu bebas min syawazil dunya. Ayul muharrar an syawazil dunya. Bebas sangka urusan dunia. Setidaknya orientasinya akhirat. Orang ngurusi dunia orang terus tengok-tengok lagi. Wong dagang ben sugih dadi kekuatan Islam nggih ngurusi agama. Wong jabat ben ngelindungi Islam nggih ngurusi napa? Agama. Ojo wong jujur dari Senawi. Ojo wong jujur orang ngurusi dunia terus tengok-tengok saya itu kualan alam nas tetapi begane manusia disukat sing cukal ya disukat pintu ora tau ngaji. Maksudnya ngurusi agama ora kudu terus tengok-tengok. Amen ngapone masjid. Lah masjid disapone mergo ana masjid sembangan mesti demo goblok. Mbok sapone kok mergo apa nih? Mesti dibangun berjuang dengan duit. Mau duit anak-anak. Mau masjid ini dibangun oleh zuhud ya orang masjid dibangun oleh duit. Jadi mulai teng kandungan niku pun diwakafno. Ini nazartu laka ma fi batni haram. Jadi mulai ning kandungan diselameti ben anak iki orientasine ngrumat agama. Engko iki cilik yo mau didelok fahabli miladunka mali. Wane Nabi Ibrahim nak delok Ismail do pelayon, Ishak do pelayon iku muni alhamdulillah. Sebenarnya alhamdulillah wa alladzi wahaba li 'alal kibari Ismail wa Ishak inna rabbi alhamdulillah. Jadi donga nangis. Gusti matur nuwun kula wis tuwa kok jadi anak Ismail Ishak. Bocah do pelayon iki delok matur nuwun Gusti kula pun siap mati mun enten generasine kula. Mumpun bareng Ismail ke Ishak wis dolanan di Nabi. Nabi pun cek nangis. Tapi saiki jengben ge mati. Nuwang sakiru donga Rabbana wa fa'fihim rasulam minhum yaslu alaihi ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Gusti, kula niki nggih mati, anak kula niki nggih mati, pun sakniki dongane diperpanjang. Kula niku kudu duwe zuriyah sing nyembah jenengan terus sing saged mulang kitab terus. Akhire ora ana nabi kecuali min zuriyati Ibrahim alaihi salam. Mergo dene donga kuwatir nek agama iku mati. Tok anak tok nang mati, tok putu tok mati terus dongane umum zuriyah kula, turunan kula kudu tok nyembah jenengan kabeh. Ora sekedar nyembah tapi iso mulang. Mulane kula fanatik mulang, mergo ciri utama rasul iku mulang. Nah kita ulama warasatul anbiya yo mulang. Mergo Nabi Ibrahim dongane Rabbana wa asihim rasulam minhum yaslu alaihim ayatika. Yaqulu alaihim berarti mulang kan ana alaihim.
membacakan kepada mereka kan berarti ini mana ngomong kosong, nah wong alim Islam bener keliru. Islam itu nak wong alim gak apa-apa. Misalnya kumpul wong yang ana gunane dhewean wis ben ngono. Nak wong alim kudu mulang. Tapi di luar mulang nak iso Islam. So amen kumpul wong ra mulang basa-basi, malah bakas merek mobil macam-macam. Yaqulu alaihim ayatika terus wa yu'allimuhum kita. Akhirnya tenan. Nabi Ibrahim dua anak Nabi Yakub. Nabi Yakub Ishak ini, Nabi Ibrahim dia anak Nabi sinten Ishak. Nabi Ishak dia anak Nabi sinten Yakub. Nabi Yakub dia anak Nabi sinten Yusuf. Terus dia anak rata-rata ulama Mesir nih. Terus niku Nabi Ibrahim dia anak Nabi sinten Ismail. Saiku terus Sayyid Adnan sesuai dengan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad kata zuriyah ila yaumil qiyamah. Gini ku para habaib. Sing habaib sing zuriyah sangka lanang. Utawi zuriyah Nabi sing boten habaib akhwal. Patah tiang-tiang alim. Mulai kata Sayyid Muhammad, Habib Zain bin Semit. Teng Indonesia wonten misalnya Habib Anis Solo, wonten macam-macam. Jadi zuriyah Nabi Ibrahim mulai sing kelas Nabi sampai akhirnya sausi Rasulullah sebagai Nabi akhir zaman wonten para habaib. Tiang-tiang alim kados Abdul Al-Haddad sing nyare Ihya nu Habib Said Az-Zabidi. Terus teng Indonesia riyen wonten Habib alim kados Habib Anis. Saat ini saya sugeng Habib Alim kelahiran Indonesia, Habib Zain bin Semit itu kelahiran Bogor. Terus Allah sehingga sualim ayatika terus. Artinya kekhawatiran Nabi Ibrahim kalau nyembah pangeran itu terbayarkan mergo beliau kuatir pangeran lagi sembah kepengin di zuriyah. Jadi kepingin di zuriyah selalu ana sing nyembah pangeran. Nah kita kadang ora kepengin zuriyah mergo diorientasi ben dunya ora keliya ben ana sing rumah. Lha iku berarti materialistik. Kita aja sing ngono iku. Kita urip di barang hak. Liyah jika man halaka am bayinati wa yahya man hayya am bayin. Lan iku lho ijazah jenengan, paling gak jenengan duwe lah teng kotak jenengan apa teng buku ditulis. Nak pantes sing urip iku kudu roh kebenarane pangeran. Mergo dawuh Allah teng surat Anfal, dunya iku ngene lho ya, pantes sing urip wa yahya man hayya am bayin. Bangke sing pantes urip. Aja terus kowe misalnya ra bayar tak mati kowe yo aja, maksudnya malang ngel-ngel wong utang-utang saurse anak-anak waris sik lagi mati malah terus pikir mati iso sopan mesti sing tertib. Ya piye Allah batas warisan, anake mati ra ninggal warisan terus gunane yusikum wa fi auladikum lizakari misu khazil unsayain fa in kunna nisaan faqasnataini falahunna thulutsa ma tarak wa in karas wahidatan falahan nisf. Jadi pangeran bagas kowe nak mati kok ninggal anak wedok loro atau sak mendhuwur iku warisane 2/3 sulusan. Nah anak wedok mesti tok falahan nisf untuk separuh dibagas 5. Sebelum bareng rohen mati gak ana warisan. Ya sakake kok Quran wis bagas 5. Ibu itu untuk sudus, nak anak-anak. Jadi kata ibu kula ini untuk sudus, nak anak-anak. Nara anak-anak untuk sulus. Mana kula sering ada di bujuk kula. Ini nak iso mbok praktek. Dek itu kudu iman mbek faraid. Senajan to sampeyan ra iso mbok lakoni. Faraid ora usah ngenteni mati. Isiku gambarane pangeran. Iku ono iki. Tapi nek aku bojomu kira-kira tambah ngamuk iso aja ora usah omongi, paham ya. Timbang perkara. Cara kula niki cara kula. Cara kula ya, nak sampean bicara sing luwih apik nggih gak apa-apa menentang pendapat saya. Tapi kalau ndak ya anut mawon paham gitu terus. Orang lama gini. Bojo itu ya kan ya, berbojo itu maksudnya dibakaskan sing ngomong lanang dadi berbojo itu kan ngeten. Misalnya bojo kula mati, kula kan bojo lanang. Kan walakum nisfu ma taraka azwajikum. Jadi bojo lanang iku untuk waris separuh. Nak bojo wedok nanti anak. Wis bakas anak terus anak sing bojo lanang ra mesti kan bakasan kadang wong nggak rapi rondo to kan. Dadi bojone kadang duwe anak. Nak bojone duwe anak warisan niku walakum nisuma baru dhewe separuh ambek 1/4. Nah bojo wedok iku warisane 1/8 ambek 1/4. Separuh. Dadi iso diitung. Walakum nisuma taraka azwajikum. Artinya itu hitung, ibu nara 1/6, 1/3. Artinya tak kandani.
Aku rasa mati deh, rasa ngenteni mati. Ini iling-ilingan. Nah, dari awal ibuku ini untuk jatah 1/6, wong aku dia anak. Kue mau untuk jatah 1/8, wong gue dia anak. 1/8 ke 1/6 atau ini? 1/6. Jadi yang faro itu ibu bojo wis ketok akeh. Ibu. Masa iku wong wis do rapi. Mbok ambek bojo menang iki. Kowe njajakno bojo mbek mak sering gitu. Malah nak rombol donyane digerus. Jadi gue model donyane mbok tapi hasilnya diservisno. Ibu. Bojo makhluk kayak gitu. Iku apa-apaan. Tapi silakan ibu perkara. Aku ada perang besar di antara kalian. Ini mau cerita ngasih, mau praktek. Nara kuat ya ojo, paham ya? Ini mau cerita. Kira-kira porsinya ini ikut, orang sama tadi mati. Paham ya? Tapi anak-anak spesial. Anak itu ya ingkarat wakidatan salahan di sebelah anak itu sih tak lembas baru. Nah, loro 2/3. Lalu sekali orang iklim, asobah bilwiri, seperti Zakari, misuhabil, misalnya. Lemak paman itu orang liya, kan. Paman itu sekali orang iklim, paman dia mahjub, dulurem kancing dia mahjub. Pemnah ponaan. Tapi nak itu kan biasa semua mahjub. Saya itu uang ke ibu, tapi alhamdulillah. Bujuk gue senang tenang, dan bujuk gue anak kiai, bujuk kiai senang. Ya bujuk gue tak omongi, ibu mulang ya posisinya ngono iku, gue di-di-di ya ngono. Saat ini anak gue kalau dia anak gue SMP kelas kali. Dia pinter gitu. Dia sempur keluar kandani. Nah, akhirnya kecilnya kita aja, nanti kalau saya kaya Pak, nanti Bapak juga dapat jatah. Tadi dia mulai cilik. Jadi uang bener duduk, setidaknya orang sangat dari mati. Anggap aja gambarannya pengiran, hak ibu kisaran sudut sulus suami, hak ibu sekitar rubuk sumun. Hai anak wedok ya sakmo. Jadi wong terbiasa ambek dingke. Ora urip saiki wis nuruti nafsu. Tekan sing santri lho, den alumni pondok lah. Rata-rata santri nak alumni doyong. Iki dia model lak donyane bapak mbok. Mbok hasil happy-happy-ne dinggo besok. Wis ora kamu nak jawab. Ini ngono kok pondok baru kan. Ngono kira anak beli. Ya tapi saya kira lagu ini ada perang besar. Maksudnya cara pulau, sama lagu itu anak pulau. Maksudnya pulau itu dua pendapat. Kira-kira gambaran ibu, anak itu gambaran tengah kok. Farah. Nah, kalau ya lagi sembantah, itu Farah tak ngenteni mati kesuruh mati. Kau narano tak kurang sambantah. Sementing kira-kira gambaran pengiran ngono iku. Jadi kalau ngakoni hukumnya Allah ngenteni ke mati, nah aku alhamdulillah cek urip wis ngakoni tak jawab ngono dadi. Tapi kan ngenteni iku ngenteni apa? Jadi Allah ayo gambaran. Cara kuwi nggih sedengan. Sedengannya adalah anak ibu untuk 1/6 misalnya mergoti anak. Kan ya normal kan sing lahirno kuwe. Ora sekedar lahirno nek ning Jawa tekan omah ibu goni ya mbokmu. Gitu nggih. Wah kacau malah sajane sak dhuwure wong. Investasi sing mbok saiki berkembang yo. Wae warisan iki. Maksudnya ya mbokmu. Kacau wong Jawa kok kacau. Spesial nen bojo ning Jawa iki spesial. Mulai agar bukan bagi ayu terus. Gue kan sering dikonco alumni pondok. Dolan apa berjuang terus ada ini. Kalau niku konsultasi yang bojo kula langsung saya tak telepon. Tak situ berjuang rebukan bojo gue serangan amlaku. Aku kasih. Dia orang berkata lagi jenenge bojo gitu cara bukan dia tapi aku ora situ. Kalau berjuang dengan beliau. Kasih terus, berjuang musuh ngajak ngomong itu bahaya ke depan terus, bahaya kamu aku tak jamin. Nah ini rasa itu tenang, sama anak jangan kuliah ya, makom itu tapi mau kuliah macam itu mawon buatan jadi orang aku tidak di madhab, orang aku tidak di nama madhab. Ya ibu orang buat spesial nabi, mengetika kaji nabi rohima anfun, semua rohima anfun. Wong elek, wong Arab nak darane wong elek wong sing urunge grumpung. Ngono nabi Islam. Rohima iku grumpung, anfun manane irung. Wong kok nganti irunge grumpung elek wong to. Kayak elek wong grumpung.
Lalu wong elek grumpung terus sahabat sing takok karena Nabi ngendikan sampai 3 kali. Man huwa ya Rasulullah. Niku sinten to sing jenengan gremengi urunge napa grumpung. Man adraka abawaihi au ahaduhuma falam yudkhilahul jannah. Aneh, wong menangi bapak ibuke atau menangi salah sisi kok ora dadi mlebu swarga. Ini swarga paling efektif itu tiketnya yang merumat ibu atau merumat bapak. Paham ya? Tapi tiket ini kita abaikan. Tapi kalau Nabi aneh, uang menangi bapak atau ibu kok gak mlebu. Artinya ada tiket di depannya untuk orang baik yang mlebu swarga. Tapi kita ini tidak beli tiket ini karena ada tiket yang menakutkan. Yang itu kan tidak keluar lagi. Maka boleh kecil tanpa tuangnya itu tidak bisa ngobrol. Ya kan itu biasa, lebih boleh lagi jalanan berdua khatam. Ini lagi ingatan biasa. Ini betul-betul setuju. Setuju ya utus. Aku lah rasa senang. Nak ada kiai dipuju ini, saya menjadi itu. Jadi dia ini bukan ada pamit. Nak pamit anak gue sering. Siap sama gue. Nah visi gue pamit berkaitan itu pamit dengan anak. Kan ada sakit dengan anak wajib pamit. Tapi alhamdulillah tak mulai rapi nganti saat ini menerima konsep itu. Orang dari kita ajak ngomong itu mesti kemacet. Jangan ngalim tak ada itu, tapi nak fatwa ini. Masalah itu berapa? Mesti dibilang itu masalah itu. Nah, yang bisa perang besar gitu. Mari salah dikit ya, saya mulai kawin nih kan, gue seliwat, tentunya seliwat itu selalu salah deh. Makanya kamu ketimai, karena saya mulai nikah itu ngaji jalalan istri saya ngaji. Jadi tidak salah awalnya, sampai ini salah. Lalu ojo dikalemin, maksudnya seliwat terus diterima keadaan ini diterima secara baik-baik. Kita mau nak hadis, wong lanang sing lunga ora pamit bojone kuwalat ana kan. Sing ana wong wedok ora pamit. Jadi paham ya, jadi kalau suwun kabeh nabi ku banggane mbek anak. Bojo yo diapiki, tapi kabeh nabi banggane mbek anak. Alhamdulillahilladzi wahaba li alal kibari Ismaila wa Ishaq. Jadi Nabi Ibrahim ndelok Ismail dolan nangis. Suweneng nangis ya Allah, Gusti niki sing terusno agamane jenengan. Ora Nabi Ishaq ndonga nangis. Kok Nabi Ishaq ngoten, roh anake Nabi Yakub nangis. Perkara ini sing terus agama. Nabi Yakub, roh Nabi Yusuf nangis. Perkara ini sing terus agama ini jenengan. Ya sebab niku Nabi Yusuf mistilano agama Islam wa tabatu millata abai. Jadi ngrasa milih Islam wae mbah-mbahku kudu tak joko. Saiki wong milih Islam agamane wong akeh yo pancen tenan, tapi kan terus dia akibat merasa ndak tanggung jawab. Mulane istilah dhewe ya Rabbi. Tapi misalnya juga namanya ini, ya Rabbal Alamin. Jadi pengiran, saya mau kenapa ini. Jadi, saya ketika Rabbal Alamin, saya pengiran, dia muni ya Rabbi, wakaf. Kan dia itu surah nurut, yang ada di sini. Saya itu terus kudur roh. Nah, uang nak kesempatan itu, itu barang hak, itu bal nakwifu bil haqi alal batil. Saya temahuhu faidah huwa syahid. Jadi barang hak nak berhadapan dengan barang batil mesti menang barang nopo hak. Dan kalau terus lagi, kaifa yahtajibul haqqu bisyai'in walladhi yahtajibu fihi huwa fihi dhahir wa mawjudun hadir. Niki bakat ilmu hakikat. Kaifa halika wa yahtajibu. Jadi kealing-aling apa al-haqqu apa Allah sing hak. Bisyai'in kelan perkara. Bagaimana mungkin Allah sing zat sing paling wujud hakiki kaaling-alinge terhalangi oleh barang liya? Ora mungkin, wong barang liya ku eksistensinya gak jelas, gak mungkin ngalahno wujudnya Allah Subhanahu wa taala. Walladzi utawi zat yahtajibu kang kahijab utawa kaanggep kahijab apa ladzi bihi lan sa wa ladzi fihi ing dalam sa iku zahirun ku zahir wa mujudun lan barang wujud. Maujud memiliki buatan isi maf'ul ya bahwa maujudun dan barang wujud atau dat sing wujud hadirun kang ketok hadiru sing teko sing ketok. Niki jadi maksudnya ngeten ya. Allah itu zat sing zahir sing ketok banget. Mergo
Nak wong nganggo akal ngerti nak bumi iku ya gedhe, srengenge iku gedhe. Nak ngono srengenge iku jelas wong gedhe. Tapi tak gedhe-gedhene bumi mergo zahir ketara nak bumi iku makhluk. Sakwise mbok putusno makhluk paling jelas nak jenenge makhluk mesti ana sing gawe. Mulane Allah tetep luwih napa zahir. Jadi misalnya kira ana ukiran indah utawa ana patung indah. Bangunan iki cek indah. Bangunan gedung sing indah sing megah. Iki lak mbok delok langsung pancen menakjubkan. Wah ini bangunan ini hebat sekali gini-gini. Tapi nak kowe waras tenan langsung berpikir betapa hebatnya arsitektur. Kok iso bangun begitu hebat. Jadi mestinya kesimpulan akal itu bersama anak roh barang hebat mesti sing hebat sing gawe. Mulane Allah itu zahir. Allah ini napa? Zahir. Wal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Tapi Allah ini batin yang nyatane ra kena didelok. Tapi Allah yang zahir karena setiap makhluk yang kamu lihat mesti yang paling nampak adalah tetap jenenge makhluk ana sing enggak. Saiki wong itu kena hijab perkara bersedaya makhluk lali sing lha yo kok lucu ana menteri sing hebat gawe ketahanan pangan. Perkarane pertanian maju. Kok kula sebagai ulama janggal libate ning ndi? Pertanian maju iku ora perkara apa-apa. Perkara ana udan tinggi udan ora menteri pengeran. Biji ditandur ning bumi terus iso tuku. Lah syarat utama iso tuku iki anane bumi. Bumi sing gawe. Pengeran menteri ora ngomong bentuk gaji ngono wae nek suruh ulama. Tapi kita menungso menteri iso ngalem pengeran rapoti. Iso. Jadi lagi syarat tanaman itu syarat utamanya apa? Banyu sebagai pengeran. Syarat utamanya tanah sebagai pengeran. Tapi meskipun begitu, kalau kita tidak pintar merekayasa itu tidak. Rekayasa ambil, misalnya hutan buatan kalau mendung-mendung buat bumi. Itu tipe mereka nak mendung lah, mendung kita nak promo. Mulai itu rasanya itu jadi wali, dan sedang pengeran itu mantap. Oke, berarti yang minta potensi arti, karena bila potensi kekanan bahkan terus dia ini nangis, oke kelaparan. Ibu malaikat tengah jadi kira model apa? Kok ada yang sekoblok ini? Ngaji yang minta potensi arti ala wahi, istiwa. Rapati dijiwai dari blok TV ketahanan pangan terancam, susah. Tapi kok ono, mestinya, bohong. Mulai bisa ikutin kalau presiden itu mangan mulai nanti bila itu aku marah mangan mulai alah lebih kakek menen ini aku marah apa mangan uang ini paham ya jadi oke sampai barang khas rupanya Allah ke masjid ambil barang masuk kok iso Allah buat masjid orang Allah itu zat sing zahir Allah sing maujudin hadir. Mana ni keberhadiran Allah setiap saat. Kok iso kehijab sampai lihat? Lihat ini maksud walladzi yahtajibu bihi huwa fihi zahir huwa fihi nabo zahir wa maujudin nabo hadir. Wa alam yala ta'asmin.